Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wahyu Eka Novianti dari kelas 9B. Di sini saya akan membacakan cerita tentang sebilang biakungan yang berbahasakan bahasa Sing. Sebilang biakungan, rendian nyuangi, sebilang ono loro, sebilang oleh sari, lan sebilang biakungan. Sebilang oleh sari dionokaken nang ulian sawal, lan sebilang biakungan dionokaken nang ulian aji. Kadung sebelang oleh sari, sebelangnya kang dadi lare wadon, kang mangke perawan utawa rondo kembiang. Sebelang biakungan, kang dadi wong wadon tuwe kang wis licik. Kawite ana adat sebelang ring biakungan iku bengen jare nalika mbiyen alas kanggo ngedhekaken kampung biakungan, ana wit perengin gedhe seru lan dadi panggonan para alus utawa danyang. Karena weringin mau kudu ditegor, mula para alus, setan, lan demit mau kudu dieleh ning panggonan liya. Bagne selamat sing ana ing kesambet, mula salah sijine syariat ya iku ngadakaken upacara sebiang. Kadung iki sing dituruti, sing kadek sing maning nang kono biakal ana bialak lan blei gedhi. Artine lan akhire wong-wong ana kake sebiang, nang kono biah gondo dadi biah mahani lan biah leboh ngelih poro alus nyang panggonan liyane. Angger tahun sampai saiki sebelang iki dionokakan didarengakan ambi selamatan bersih desa nang mulai nanji tanggal kelasan. Nang kono salah si jine poro alus mau milu ngeramekakan kelawan nyeleh regiane sebelang desa biakungan nang biasa sonot saiki kadung wis wayahe ana adat sebelang dadi rame. Angger umnya buat olah-olah lan cepat-cepat kanggo selamatan desa. Sedurunge sebelang dikawiti, wayah asar sampai samar wulu, dulur-dulur biakungan nganakaken selamatan ing bumi. Yaiku bareng-bareng ngubengi wangkite desa. Angger pojok desa kabeh padha mandeg perlu ndonga nyang Gusti Pangeran lan pojok kampung diadani. Serta wis popot kabeh kabeh pojok desa wis diubengi, kabeh mulih cepat-cepat ngonokakan selamatan. Selamatane ring lorong kampung, mula sedulur biain, emak-emak, mbok-mbok, ambiakan-ambiakan nyuwun ancam tetap derek sado wani lorong. Ngarepakan maghrib, damar oncor kang dipasang derek ning ngarep-ngarepe umyah dicolok. Serta bengi, damar oncor mau teko kadon melik-melik kaya barisane para alus. Mari sembahyang maghrib, selamatan dikawiti. Lare-lare cilik ubret sengidian-sengidian alus. Sengidian-sengidian milih ancak kang enak iwiake. Moro-moro, ono pertongan ditabuh kerep. Pertondo selamatane dimulai. Kabeh jaman, sak kampung digebes. Kahanan petang jumpret. Sing ono sunare sitik-sitiko. Pak Kiai aju moco dongo diiringi lamet-lamet suarane pertongan. Doa mari, jaman diurubiake mari. Kaumen mangkat, wong-wong royak kumpul dewek-dewek, lare-lare podo siwa rucus repot ngetap silek. Mari isa, sebelang mangkat. Dulur-dulur biakungan lanang, wadon, gede, cilik, tumplek-blek nang panggonane. Ya iku ring ngarepe biale desa. Kang jadi sebelang, wong wadon tuwek. Tabuhan gede ngiringi jugidian. Ya iku boneng, sarung, kandang gong, lan belah. Sebelang kang dikancani dewa sebelang utawa dukun joget ambil kejimen. Ring iringnya teman nono latar, nong duhure ditap apik akeh macam ekem biang menyan lan keris. Sindian nembiang akan selikur tembiang. Sebelang juga diakan paran isini tembiang. Kadang jugit ambil ngurus keris, indong biayi lan sepi turuti. Salah si jini tembiang, iku ono tembiang aran sukmo ilang. Jaman bengen, kadung tembiang iki digendengakan, jare sebelang iku bisa ilang temenan. Moro-moro melecut yugit nang pucuk-pucuk kewit, dower umeh, lan moro-moro nang burine penonton. Sekitar jam loro dalu, sebelang mari. Para warga mulai nyang umeh dewek-dewek. Kabeh artine lego, krono wis ngono kakan sebelang lan mulai bawa pengarep-arep. Muga-muga kampungnya selamat, sing ono bialak dunia. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.